metu kono. Yo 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 ganti ganti. Hey. Ayo ayo. Siapkan dulu, dibenahi dulu. Amin sewu sedaya mawon. Halo, Betul. halo. Sepertinya saya keterocoan. Mohon maaf ini Ya. istri saya gebentrong. Apa kuwi? Gebentrong ini maksudnya kepiye iki? Waduh, ora kebentrong kok ya ngono kok. Ora keterocoan aku. Jos daleme Pak Es ki. Wah, sampai belakang rapet. Rapet. Arep nyanyi sing ora krungu aku to. Sing ngamuk Noval. Lah kok iso? Kocok pokoknya. Iya. Sudah ya. Selalu ya Le ya. Lihat Alhamdulillah. ini Sing penting aku wis berkah. nang buri. Yang
engko ijik santri pekok insyaallah dibinangani. Oh, siji mbok siji. Terus kanca-kanca sing makarya ya dipratiteske kanca-kanca audio karena memang kondisi cuaca turun, hujan turun lagi. Nika pilih ora nyanyi kok iki malah nyanyi lho ya. Kanca-kanca musisi aman untuk peralatan. Baik. Ya. Oke. Nggih. Yo santri pekak ya Mas. Santri pekak ya kabeh maju yo. Ya, kabeh diaturke. Lagunipun santri. Santri pekak. Ya. Pun aturaken kinarya praten. Pat hormatan lumantar kanca-kanca. Nah, santri lulusan pondok isih perawan turun tahu. Ya. Oke, monggo.